Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bini'amatihi tatimmus salihat, wa bidzikrihi tatanazzalur rahmat, wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi dhawis siyadat. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna min nuril fahmi waftah alaina bima'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilmi waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Amma ba'dah. Yang sangat saya muliakan dan saya banggakan, Ketua PC Fatayat NU Kabupaten Rembang, Ibu Hajah Robiatul Bisriyah. Yang ngapunten dereng sungkem niki mau langsung minggah. Yang kami hormati pimpinan cabang Muslimat NU Rembang, Ibu Hajah Ulfah Munawwar, dan Ketua Pimpinan Cabang Fatayat NU Jawa Tengah, Ibu Dr. Ilmas Saidah MPD. Alhamdulillah, pada hari ini kita bisa melakukan Festival Seni dan Halal Bihalal dalam rangka Harlah 76 Fatayat NU tahun 2026. Bapak Ibu yang kami hormati, Fatayat ini satu organisasi yang memiliki potensi sangat luar biasa. Anggota Fatayat ini usia produktif, yaitu di kisaran 20 sampai dengan 40 tahun. Kalau kita melihat kader Fatayat di seluruh Indonesia, ini ada 10 juta kader. Tepuk tangan untuk Fatayat. Fatayat juga kalau kita melihat data seluruh Indonesia, itu jumlah daripada ranting itu sampai di 21.000. Sehingga dari data-data ini kita memiliki peta, kekuatan Fatayat sangat luar biasa. Sehingga saya meminta untuk Fatayat Rembang juga ada 3 peran strategis yang bisa dilakukan oleh Fatayat. Yang pertama adalah pengkaderan. Yang kedua adalah bagaimana Fatayat ini sudah terbukti menjadi penjaga Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah di kalangan pemudi, di kalangan perempuan-perempuan muda. Kemudian yang ketiga adalah pemberdayaan perempuan muda dan keluarga. Maka izin sebelum saya masuk pada mauidhah, saya ingin mengajak Fatayat untuk kolaborasi dengan pemerintah. Bagaimana kita harus melihat situasi perempuan di Kabupaten Rembang. Kalau kita melihat di sini kasus kekerasan misalnya yang terjadi di Rembang tahun 2025 ini, Kabupaten Rembang terdapat sekitar 13 kasus. Jadi Rembang ini terendah nomor 3 seprovinsi Jawa Tengah. Tepuk tangan untuk Kabupaten Rembang. Dari peringkat 3 terbawah ini tentunya banyak kerja-kerja Fatayat. Fatayat justru kemudian banyak
fokus pada bagaimana kemudian pemberdayaan perempuan, dan paralegal juga lebih dulu sudah diadakan di Fatayat. Kemudian untuk kekerasan terhadap perempuan tahun 2025, di sini Kabupaten Rembang di 2025 ini hanya terdapat 8 kasus, terendah nomor 4 seprovinsi Jawa Tengah. Tepuk tangan untuk Kabupaten Rembang. Dari data ini, tentunya ini menjadi salah satu prestasi untuk Kabupaten Rembang. Tetapi tantangan Fatayat saat ini sangat luar biasa. Maka bagaimana caranya untuk Fatayat ini bisa lebih membumi kembali? Bapak Ibu yang kami hormati, yang pertama saya mengajak kader Fatayat ini untuk betul-betul kemudian memiliki satu kekuatan ketulusan nilai yang sangat luar biasa. Maka dalam Al-Quran itu disebutkan wa ummuhu siddiqah. Saya sering mengulang-ulang ini, karena di dalam hadis itu ketika mangkana hammuhu akhirah, siapa yang kemudian keinginannya ini, orientasinya ini adalah akhirat, maka jama'allahu baina amrih, maka Allah itu akan mengumpulkan perkara-perkaranya yang kemudian sulit menjadi mudah, yang kemudian tadinya rumit menjadi kemudian lebih mudah, yang tadinya kemudian yang tadinya kusut menjadi kemudian lebih rapi. Ini ketika naik niatnya, orientasinya adalah al-akhirah. Tapi kalau mangkana hammuhu ad-dunya, siapa yang terus kemudian ini orientasinya adalah dunia, maka farwaqallahu baina amrih, maka Allah akan mencerai-beraikan perkaranya. Kelihatannya itu sama, yang satu melakukan hal yang sama, satu orang melakukan hal yang sama, satu bisa diselesaikan 7 hari, tapi yang satu itu sampai bertahun-tahun tidak selesai-selesai. Apa yang membuat seperti ini? Ini adalah niat Bapak Ibu. Maka yang pertama saya ingin menegaskan bahwa khidmah harokah panjenengan, bergeraknya panjenengan di Fatayat ini betul-betul harus terus kemudian menata niat terus menerus. Maka ketika Sayyidina Abu Bakar itu kenapa kok paling menonjol? Kenapa Sayyidina Abu Bakar itu paling mulia daripada sahabat-sahabat yang lainnya? Ma sabaqakum Abu Bakrin bi kasrati salatihi. Bukan karena banyaknya salatnya Abu Bakar, wala bi kasrati siyamihi, bukan karena banyaknya puasanya Abu Bakar, walakin bima waqara fi qalbi, walakin sabaqakum Abu Bakrin bima waqara fi qalbi. Tetapi lebih unggulnya Abu Bakar dibanding sahabat-sahabat yang lain itu karena apa yang kemudian tertancap dalam hatinya. Keimanan Abu Bakar ini lebih mendominasi daripada yang lainnya. Maka menawi melampah nopo mawon niki estu dipun niati kanthi ini harlah ya. Ketika kita berbicara harlah, maka kita harus punya filosofi bagaimana awalu manazzala minal Quran. Kalau kita berbicara pertama kali lahir, maka kita harus kemudian mengetahui bagaimana filosofinya awalu manazzala minal Quran. Awal kali Quran turun, apa itu? Al-alaq, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra, bacalah. Oleh karena itu kita itu hidup harus dengan ilmu. Hidup itu harus dengan ilmu. Apapun itu nantinya panjenengan berkhidmah menjadi guru, menjadi apapun itu, terus kemudian semuanya harus dengan ilmu. Maka ketika Allah mengatakan wa qur rabbi zidni ilma, hei Muhammad bacalah doa Rabbi zidni ilma. Padahal Rasulullah SAW itu sudah banyak ilmunya, tapi Allah tetap memerintahkan wa qur rabbi zidni ilma. Maka yang pertama terus kemudian bagaimana ilmu ini
menjadi salah satu doanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ummu Salamah itu meriwayatkan Rasulullah tidak pernah meninggal dalam satu harinya, tidak pernah meninggalkan doa ini, Rabbi zidni ilma wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiba. Satu, meminta tambahnya ilmu, kedua amal yang diterima. Amal kula panjenengan niki muallal nggih napa mboten banyak penyakitnya. Nembe amal saya sekedhik sampun ujub, oh kula ingkang paling saged. Nembe amal saya sekedhik mawon panjenengan sampun riya. Maka nyuwun dhatengenipun Gusti Allah, kersanipun punapa? Kersanipun amale dipun tampi kalih Allah. Lajeng nomor 3 nggih menika estu nyuwun rezeki ingkang sae. Jadi Iqra ini kemudian bagaimana kita itu harus terus ya bersama dengan ilmu. Bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan asmanya pun Gusti Allah. Maka dalam membaca pertama kali itu harus kemudian diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim dalam amal apapun, supaya apa? Yang pertama bisa kemudian terselesaikan dengan baik atas izin Allah. Yang kedua, ketika bisa menyelesaikan, maka dengan bismillah ini harapannya adalah menjadi sesuatu yang bermanfaat. Kemudian allamal insana ma lam ya'lam. Ini menjadikan bahwa fatayat menika kedahipun belajar terus dengan sesuatu sing boten dereng nate belajar, napa dereng nate ngertos niku kedah belajar terus. Belajar terus seumur hidupnya, nggih. Niki allamal insana ma lam ya'lam. Lajeng khalaqal insana min 'alaq. Khalaqal insana min 'alaq itu manusia itu diciptakan dari alaq. Alaq itu apa? Alaq itu adalah buaido. Buaido ini adalah telur yang kemudian menempel pada dinding rahim. Darah-darah ya, sel telur yang kemudian menempel di dinding rahim. Maka manusia itu cuma asalnya dari darah, jadi tidak perlu sombong. Nggih. Maka kedahipun tawaduk ngeten nggih Bapak Ibu. Sinten ingkang tawaduk estu menika dipun inggahke derajatipun kalih Gusti Allah. Man tawadhu'a rafa'ahullah. Sinten sing tawadhu niku diangkat derajatipun kalih Allah. Lajeng allamal insana ma lam ya'lam. Kalla la illam. Ini tadi ya, layat tagha. Kemudian layat tagha ini adalah yang tidak melewati batas. Niki menungso niki kadang-kadang melewati batas. Wonten sing boten pinter dadose keminter wonten napa mboten teng mriki. Wonten ingkang boten ayu tapi kemayu wonten napa mboten. Maka ampun dados tiyang ingkang layatagha ngelebihi watesipun. Menawinipun menika estu kathah ingkang wau mboten ayu tapi kemayu ngoten nggih. Lah niki tenggenipun ayat niki dados kita belajar. Kita mboten angsal napa? Mboten angsal melewati batasipun. Sehingga tenggenipun pundi mawon misalipun panjenengan maos Quran misale. Lajeng panjenengan kepengen ngelagu kados mekaten sampai menghilangkan tajwidnya, iku berarti melewati batas. Maka dateng fatayat niki istiqomahaken mawon. Istiqomahkan saja apa yang terus kemudian menjadi ruh daripada ya pejuang-pejuang fatayat rumiyin, masyayikh rumiyin ingkang estu merjuangaken menika Nahdlatul Ulama niki nderekaken mawon. Boten usah kita menika layatagha. Niki
Setunggalipun malih menika estu dalam nyuwun setunggal nggih menika belajar teras lajeng alat warabbukal akram. Niki warabbukal akram niku pangeranipun panjenengan menika sing banget dermawane, sing banget lumonipun. Panjenengan nyuwun punapa kemawon estu-estu menika kadang-kadang dipun paringi langkung-langkung ingkang panjenengan kersakaken nggih napa mboten. Tapi kita mesti kemutan kalih napa? Kemutan kalih sing mboten sekecone mawon. Sing eco-eco kadang-kadang menika dilalikke kalih panjenengan nggih napa mboten. Maka warabbukal akram niki kangge sikohipun panjenengan, kangge percayanipun panjenengan nek Gusti Allah niki maha lumo. Jenengan maos Quran, jenengan amal teng fatayat napa mawon, istiqomahaken mawon panjenengan pasti make angsal barokah saking Gusti Allah. Ngoten nggih. Niki warabbukal akram. Gusti Allah menika nate tenggenipun kitab Risalah Kusyairiyah. Niku dipun sebataken wonten Majusi menika wonten tenggenipun perjalanan, ada di perjalanan safar. Pada waktu itu kehabisan makanan, kehabisan kemudian zaid, kehabisan sangu. Kemudian Majusi ini bertamu ke Nabi Ibrahim. Ketika bertemu dengan Nabi Ibrahim meminta suguhan makanan-makanan, tapi Nabi Ibrahim mensyaratkan nek kepengen tak paringi daharan yo syarate antusallima panjenengan Islam rumiyin koten. Lajeng Majusi ini terus kemudian tidak mau masuk Islam, sehingga Majusi ini akhirnya kemudian pulang meneruskan perjalanan kembali. Fa'auha ilaih, kemudian Allah mewahyukan kepada Majusi ini, kepada Nabi Ibrahim yang sewu. Lah mundu khamsina sanah, semenjak 50 tahun menika lajeng nutaimuhu terasipun Gusti Allah, saya memberikan makan alal kufri. Majusi ini tetap dalam kekafirannya. Niki wau Gusti Allah tanpa pamrih estu lumo. Gusti Allah menika akram. Lah Nabi Ibrahim 1 hari saja diminta makanan kok mensyaratkan untuk nopos Islam. Niki wau lajeng getun niki Nabi Ibrahim mengejar kembali Majusi tadi. Kemudian Majusi diaturi pinarak wonten dalemipun malih lajeng daharan datengipun Nabi Ibrahim menika. Warabbukal akram. Jadi niki ulang tahun fatayat kalih kita estu-estu nggih, estu-estu menika derekaken sifat-sifat ingkang wonten pertama kali Quran menika lahir. Lajeng wonten wa kalla innal insana layatgha mboten angsal kita niku melebihi batas. Lajeng wonten mali abdan idza shalla. Abdan idza shalla kula panjenengan niki harus memiliki sifat ngaulo, sifat abad, sifat untuk khidmah dimanapun. Niki wau nek menawi ngaulo niki panjenengan sampun boten kok kepengen pamrih nopo-nopo teng fatayat estu kula ngaulo dateng genipun fatayat menika kersanipun ngalap barokah masyayikh Nahdlatul Ulama, mugi dados duriyah-duriyah kula niki duriyah ingkang estu dadi ahli ilmu, dadi ahli kesaenan, dados tiyang ingkang saleh ngoten nggih. Niki abdan idza shalla. Setunggal abdan niku kedah gadah sifat ngawula. Idza shalla panjenengan kersanipun istiqomah tenggenipun salatipun. Niki salat niki dados sesuatu ingkang damel napa mawon tenggene urip niki dados itminan. Maka setelah ayat niki wonten turun malih niki wau ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Niki wau kengken kita niki wau jumeneng wonten teng wayah dalu kersanipun salat niki estu dados ngibadah salat dalu niki kangge gampangaken panjenengan ngibadah wancirino kerjaan ditulan nahar sepanjang siang menika estu melelahkan napa mboten melelahkan.
Supados panjenengan digampangke kalih Gusti Allah, diparingi itminan atine, diparingi kiat sedantenipun niku estu kanthi kumil laila illa qalila. Panjenengan kedah estu menika ngistiqomahaken salat dalu. Nek Kanjeng Nabi rumiyin nek boten salat dalu niku Kanjeng Nabi nggantosi salat tahajudipun kali salat duha 12 rakaat ingkang dipun lampahi kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka niki terkait kalih ulang tahun, mugi-mugi gadai sifat-sifat ingkang wonten dateng surat sing pertama kali lahir. Nek menawi panjenengan menika atine sampun tumancep kuat dumateng cedhak kalih Gusti Allah niku mboten cepet nesu. Niki menawi estu menika kumil laila illa qalila, Kanjeng Nabi diutus peparek tenggenipun Gusti Allah niki karanten punapa? Karanten enjinge niki sangat berat. Sangat berat. Monggo Kanjeng Nabi, maka innana syi'atal laili hiya ya asyaddu watwa asyaddu wat'aw wa aqwamu qila kados makaten. Maka tangi dalu niku lebih menenangkan jiwa. Asyaddu wat'a niki menenangkan jiwa. Wa aqwamu qila menika bacaane ugi menika saged menguatkan. Niki nek kok tiang wonten sing tenggenipun wancinipun susah tetep tenang mawon niku mesti atine langkung thiqah dumateng tenggenipun Gusti Allah. Dados menawi sendale ilang niku nek kok tiang menika sing boten kemutan Gusti Allah mesti nesu-nesu. Tapi nek langkung caket kali Gusti Allah, alhamdulillah sendalku wis manfaat kanggo tiyang lintung. Nggih napa mboten? Niki qumil laila illa qalila. Bapak Ibu ingkang tansah kula mulyakaken niki tansah halal bihalal. Menika kula ngaturaken nyuwun ngapunten ingkang kathah atas nami pribadi ugi pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Insyaallah mugi-mugi fatayat menika sareng-sareng tansah ngrembaka masih kemudian bisa berkontribusi positif dalam banyak sekali khidmah-khidmah sosial dalam masyarakat dan mudah-mudahan ningi tansah paringi sehat nggih ning mugi tansah bekto fatayat Rembang menika fatayat ingkang estu-estu manfaat lan barokah. Ugi halal bihalal menika mugi-mugi kula panjenengan saged nggadahi ati ingkang estu-estu mawon niki paringi keikhlasan dateng maafaken dateng tiang lintu. Wonten menika boten setunggal kalih kula ugi ngraosaken maafaken niki setunggalipun amalan ingkang angel, sangat-sangat angelipun. Maka memaafkan menika harus dengan ilmu. Maka setunggalipun menika kula wingi mirengaken ngaosipun Syarifan Nehla. Itu asto ingkang kok nguluraken tangan rumiyin badhe nyuwun salim, badhe nyuwun memaafkan menika angsal 99 pahalanipun ingkang nampi cuma angsal setunggal. Maka panjenengan nek salim niku enggal-enggalan nguluraken asto rumiyin ben ganjarane langkung kathah nggih. Niki kenging nopo kula panjenengan kedah maafaken ingkang pertama nggih menika estu kula panjenengan kepengen amalan kula panjenengan niki dipun tampi kalih Gusti Allah. Niki amal ingkang dipun tampi niki butuhaken ati ingkang resik. Walaupun kula sanjangaken amal sithik nek ujub, amal sithik nek takabur, amal sekedhik nek menawi riya niki saged ngerusak amal menika sehingga memaafkan niki wau kula panjenengan butuhaken supados amale kula panjenengan saged ditampi kalih Gusti Allah.
Nomor kalih nggih menika ngilmunipun kedahipun kula panjenengan kedah maafaken niki estu karena maafaken menika saged minggahaken derajat kula panjenengan. Maka benjing menika estu wonten ahlul musibah setunggalipun wonten ahlul afiyah. Niki ahlul afiyah sampai gumun banget ahlul musibah kok amale telas menika karanten sabaripun piyambakipun ngelampahi musibah wonten dateng dunyanipun niki wau ahlul afiyah sampai mendongaaken niki wau kepalanipun lho kok inggil sanget ahlul musibah panggenanipun. Nggih, ahlul musibah angsal 3 benjing tenggenipun dinten hisab. Setunggal nggih menika afiyah kekuatan ingkang boten dipun angsalaken tenggenipun dunya lajeng dipun angsalaken tenggenipun akhirat. Nomor kalih nggih menika khair kesaenan, nomor 3 nggih menika mangzilah panggenan sing dhuwur wonten tenggenipun swarganipun Gusti Allah. Nomor kalih kula maafaken karena kula kepengin dipun inggahaken derajatipun wonten dunya lan akhiratipun. Nomor 3 nggih menika kula panjenengan kedah memaafkan karena manfaatipun setunggal dados sedekahipun kula panjenengan. Sehingga pada suatu hari Rasulullah itu sedang duduk-duduk dengan para sahabat. Kemudian mendapati di luar lewat ada seorang laki-laki yang tampangnya biasa saja. Tidak kemudian bajunya bagus, tidak kemudian terkenal, biasa-biasa mawon tiang jalan niki. Tapi Kanjeng Nabi ngendikan kali para sahabat, "Ungduru ilaih, tinggal tiang jalan niki wau. Wa huwa masyhurun fis sama, piyambake niki wau terkenal wonten teng langit, wa masturun fil ardi, piyambake mboten terkenal wonten tenggenipun bumi." Ngantos Kanjeng Nabi dawuhan, malaikat itu sibuk setiap malam mencatat sedekah tiang jalan niku. Akhirnya menika Abdullah bin Amr bin As niki penasaran nopo amalipun. Sehingga nginepi teng daleme setunggal dinten kok salate padha mawon. Hari kedua sami mawon tidak menemukan sesuatu yang aneh. Nomor 3 nggih sami mawon lajeng tanglet niki wau putranipun Amr bin As. Amalanipun nopo toh? Kok Kanjeng Nabi sampai ngendikan panjenengan masyhurun menika fis sama? Niki jawabipun piyambake kula nek badhe sare. Kula mboten nyelehaken menika sirah kula dateng bantal kecuali kula niki ndonga kalih Gusti Allah. Ya Allah, sinten sing mitnah kula dinten menika? Ya Allah, sinten ingkang ngelek-ngelek kula dinten menika? Ya Allah, sinten ingkang kemudian menghina-hina kula dinten menika? Kula maafke sedaya. Mugi-mugi menika angsal ridhonipun panjenengan. Kula pasrahaken sedaya panjenengan ingkang nata. Niki dados amal sedekah ngantos malaikat menika sibuk menuliskan amal sedekahnya. Niki 3 alasan menika sing dadoske kula panjenengan kedah cepeng nggih. Menawi kula panjenengan orientasinya hanya manusia masih akan sulit untuk memaafkan nggih napa mboten. Ya eco temen piyambake dimaafke. Mangke gumedhe gak tak maafno. Sikados ngoten. Maka jenengan badhe maafke mesti nek orientasinipun manusia panjenengan berpikir itu tidak penting. Maka orientasinipun kedah Gusti Allah. Panjenengan tujuannya hubunganipun kedah Gusti Allah kersanipun panjenengan saged memaafkan. Maka ya Allah menika kula estu maafaken menika karena nyuwun ridhonipun panjenengan boten ridhonipun menungso. Karena pasangan kita juga potensi untuk menyakiti kita, anak kita juga potensi menyakiti kita. Maka kalau misalnya tujuan orientasinya adalah hanya kemudian manusia, maka itu akan terus kemudian membuat hal-hal yang panjenengan tambah stres, panjenengan tambah kecewa, panjenengan tambah sedih terus kados mekaten. Tapi menawi kok niki wau panjenengan niki wau pakemipun nyuwun ridhonipun Gusti Allah, niki estu menika dadosaken lega itminanipun ati. Ugi nomor kalih niki kersanipun saged maafaken kula panjenengan harus memiliki konsep memberi terus tidak kemudian memikirkan bagaimana menerimanya. Kalau panjenengan konsepnya memberi terus itu
akan tidak kecewa. Nanti panjenengan ada tamu orang kaya kemudian tidak memberi apa-apa ya biasa mawon. Panjenengan didugeni wakil gubernur mboten dipun paringi napa-napa nggih mboten napa-napa ngoten nggih. Niki menawi konsep dua niki ingkang saged nggih niki kersanipun kula panjenengan belajar estu-estu memaafkan. Maka dateng halal bihalal menika kula estu mugi-mugi niki wau saged noto ati malih nggih. Kula panjenengan kedah memiliki rumus ketika kemudian terjadi iri, maka apa yang kemudian harus mindsetnya nggih ati kita toto kados nopo. Menawi kula panjenengan gadah menika takabur maka kedah nopo. Maka setunggal wonten tenggenipun risalah muawanah menika dipun sebataken ketika kita itu iri maka kita ngangge bidhahril ghaib, doa bidhahril ghaib. Panjenengan sampun ngertos doa bidhahril ghaib Bu? Doa bidhahril ghaib niki ndongaaken tiyang niki banget ikhlasipun panjenengan tiyang niki sing didongaaken boten ngertos panjenengan dongani. Niki tenggenipun risalah muawanah niku dipun tulisaken da'watani laisa bainahuma wa bainallahi hijabun. Ada dua doa yang tidak kemudian terhalang-halangi antara dua doa tersebut dengan Allah. Napa niku doa al-mazlum, dungone tiang sing dipun dolimi. Nomor kalih doa bidhahril ghaib. Panjenengan dongaaken tiang niku ya Allah, jenengan mugi-mugi mawon nggih panjenengan nek ningali tiang niku gadah nikmat napa niki dinggih donga ngoten nggih. Ampun jenengan iri lajeng ngelek-ngelek ampun. Pun stop menawi kok panjenengan kepengen nikmatipun tiang niku panjenengan dongaaken kelawan donga bidhahril ghaib. Karena napa? Karena waqalal malaku amin. Malaikat derek aminaken doa bidhahril ghaibipun panjenengan. Lajeng walaka bimithli dalik panjenengan badhe dipun paringi sesuatu sing sami kalih doaipun panjenengan kalih tiang lintu. Dados nek kok misale panjenengan Mary masyaallah putrane piyambake niki wau saged ngapalno Quran. Jenengan dongaaken ya Allah mugi-mugi putrane sing apal Quran menika angsal barokahipun Quran sae-sae supados menika kenikmatan niki saged menika nulari dateng panjenengan kelawan doa bidhahril ghaib. Ngoten nggih Bu nggih. Nomor kalih niki wau nek misalipun takabur dateng bidayah wan nihayah niki Imam Ghazali nulis kitab niki sasampunipun kitab Ihya, sehingga intisari saking kitab Ihya wonten teng Bidayatul Hidayah, sehingga salah satu nipun kunci didik putra putri panjenengan niku kados teng tarim Hadramaut niku kathah tiang solih-solih kathah wali-wali niku saderengipun piyambake balik niku wajib maos kitab Bidayatul Hidayah. Ketika khatam saged ngamalaken lajeng balik niku kemudian wonten upacaranipun piyambake menipu nyuwun tabarukan tenggenipun menika tindak teng masjid naminipun Masjid Ba'alawi nggih. Dados menika terusipun kitab Bidayatul Hidayah nek ningali tiang sing langkung sekedhik rezekine maka panjenengan tancepke teng ati ya Allah piyambake langkung boten gadah tapi hisabe langkung sekedhik tenimbang kula. Ya Allah piyambake boten patos so pinter tapi piyambake menawi amalipun menika saged saking sitiipun ilmu kula sing kathah ilmune boten saged ngamalaken ilmune kanthi sae. Dadi niku wau terus dipun tata atinipun sehingga estu wala tukhzini yauma yub'atsun yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kula panjenengan menika boten wonten manfaatipun kecuali benjing menika sowan dumateng genipun Gusti Allah kanthi ati ingkang slamet. Mugi-mugi dateng genipun halal bihalal menika setunggal kula panjenengan saged nggadahi sifat kados tenggenipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nomor kalih estu kula panjenengan saged maafaken kanthi ikhlasipun kados denipun kados mekaten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah tenggenipun Madinah lajeng dangu lajeng Kanjeng Nabi bisa menaklukkan Fathu Makkah asmanipun Kanjeng Nabi saged memenangkan
kota Mekah tanpa ada peperangan pada waktu itu, Rasulullah mengatakan, man dakhala bait Abi Sufyan fahuwa amin. Siapa yang masuk ke rumah Abi Sufyan, dia akan aman, tidak saya perangi, kata Rasulullah. Padahal Abi Sufyan itu adalah ketua kafir Quraisy yang memerangi Rasulullah semenjak di Mekah. Wa man aghlaqa babuh fahuwa amin. Kata Rasulullah, siapa yang menutup pintu rumahnya, dia akan aman, tidak saya perangi, kata Rasulullah. Wa man dakhala Masjidil Haram fahuwa amin. Siapa yang masuk Masjidil Haram, dia akan aman. Abi Sufyan musuhnya Rasulullah, tapi dimuliakan ketika Rasulullah bisa memenangkan Fathu Makkah dan Abi Sufyan dalam keadaan kalah. Ngoten ugi. Begitu juga istrinya Abi Sufyan namanya Hindun yang telah membunuh Hamzah, memakan darahnya pamannya Rasulullah, memakan hatinya pamannya Rasulullah Hamzah. Itu saja ketika mau berbaiat iman kepada Rasulullah, itu sampai malu dan memakai cadar. Rasulullah nggih ngapura. Rasulullah juga memaafkan dan menerima imannya Hindun. Tapi nggih kalih kadang-kadang boten ningali tenggenipun Hindun ini wonten sisi-sisi kemanusiaanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka nggih terakhir menika belajar menjadi kemudian Quran ini menjadi solusi datenggenipun kula panjenengan. Maka ketika Sayyidah Maryam dipun uji kanthi dipun titipaken wonten Nabi Isa tenggenipun perutipun, menika Al-Qur'an kemudian memberikan solusi, wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiyya. Sayyidah Maryam dipun goyang-goyangaken. Ini pelapah kurmanya nggih dipun goyang-goyangaken. Niki ketika disentuh oleh Sayyidah Maryam itu berbuah dengan baik sekali. Sampai kemudian keluar wonten menika daun-daunipun seger malih. Kalau secara logika kelemahan wonten teng Sayyidah Maryam karena mau melahirkan boten kuat badhe menika goyang-goyangaken niki wau pohon kurma niki. Tapi ketika disentuh mawon niki lajeng buahipun sami medal sae-sae. Gusti Allah memilihkan kurma ini tidak semuanya kemudian rontok, tapi hanya beberapa yang kemudian baik karena rutoban janiyah, dipilihkan kurma-kurma yang baik. Menika lajeng fakuli washrobi waqri aina daharo Sayyidah Maryam washrobi ngunjuo Sayyidah Maryam waqri aina, dan berbahagialah loh nggih menawi wonten ujian napa mawon dipun utus waqri aina. Fa imma tarayinna minal bashari ahada faquli inni nadartu lirrahmani sauman falan ukallimal yawma insiya. Sayyidah Maryam ketika nanti melihat salah satu daripada Bani Israel kemudian mengatakan apapun kepada kamu, jangan membalas apa-apa, ngomong mawon nek kula niki nazar poso karena zat pangeran kula sing Maha Rahman ugi falan ukallimal yauma insiya, ampun ngendikan napa-napa. Bu, menawi difitnah, dielek-elek, dinapake mawon, kendelke mawon, ngoten nggih. Nek jenengan sibuk menjawab, takutnya niki ndadosaken salahipun manah, salahipun ngendikan dados elek akhlakipun kula panjenengan. Sehingga ini menjadi salah satu solusi sehingga Sayyidah Maryam menika napa fa asyarat ilaih, namung ngisyarataken dateng jabang bayi niki. Lajeng sinten ingkang jawabi menika Nabi Isa piyambak. Qala inni Abdullah, kula niki kaulanipun Gusti Allah. Atani alkitab, kula dipun turunaken wonten kitab Injil. Wa ja'alani nabiyya, kula dipun dadosaken nabi. Wa ja'alani mubarakan, kula dipun dadosaken tiyang sing keberkahan. Aina ma kuntu, dimanapun saya berada. Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, kula diperintahkan kersanipun salat, kersanipun zakat selagi nipun kula niki urip.
Ngoten nggih Bu. Pun jawabanipun panjang niki nek jenengan ikhlas estu dipun dadosaken uripipun menika mubarakan ainama kuntu. Ngoten nggih. Nek pengen barokah wonten setunggalipun masalah difitnah napa mawon sampun tirwa kados Sayyidah Maryam. Kendel kemawon ampun ngantos niki wau akhlak kita dados elek kono jawabi koyok ngoten. Maka intinipun dateng waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan wa ausani bis salati waz zakat, tapi tetap ngibadah dumateng yenipun Gusti Allah. Mboten kok kemudian namung pasrah kemawon, tapi jenengan terus nyedak dumateng yenipun Gusti Allah. Wa barwam biwalidati, niki wonten amalan salih lintunipun nggih menika bekti kali biwalidati ibu kula. Neko niki wau sebagai tanda Nabi Isa namung gadah Sayyidah Maryam dados boten biwalidayya tapi biwalidati. Dados niki Al-Qur'an menika dados solusi tiru Sayyidah Maryam dateng nopo ingkang boten nyekecakaken dateng manahipun kula panjenengan. Mugi-mugi saged dados manfaat berkah nggih halal bihalal menika, dan mudah-mudahan mangke saged estu-estu niki bisa kolaborasi dengan Fatayat nggih, dengan Fatayat Rembang. Mugi-mugi mawon ada beberapa hal yang kemudian bisa kita kolaborasikan. Di antaranya misalipun menika saged melakukan nggih kerja-kerja bebarengan tentang bagaimana misalnya paralegal dan kemudian pendampingan terhadap perempuan rentan tenggenipun Rembang menika. Wonten napa naminipun tingginya perkawinan anak wonten tenggenipun Rembang. Mungkin nanti kula nitip saged dipun sosialisasiaken dhateng genipun Fatayat. Ugi estu-estu mugi-mugi ini bisa memberdayakan diri secara ekonomi nggih. Mugi-mugi Fatayat saged menika menjadi kader yang kuat secara spiritual, adaptif dan inovatif, dan tentunya menjadi kader yang intelektual ataupun terdidik, dan mugi-mugi dados berdaya secara apapun. Matur nuwun sanget, nyuwun ngapunten nggih, mboten saged nggih, mboten saged napa naminipun, mboten saged kathah-kathah matur, nyuwun ngapunten kula sampun dedeg sedanten teng mriki niki, nyuwun ngapunten. Nggih, kula menika biasanipun nggih namung ngadepi dampar. Dados menika ingkang saged kula aturaken, nyuwun ngapunten ingkang kathah. Mugi-mugi Fatayat Rembang semakin jaya. Menawi kula ngendikan Fatayat Rembang, panjenengan mangke ngendikan jaya. Ngoten nggih? Fatayat Rembang jaya. Luar biasa, tepuk tangan untuk kita semua. Matur nuwun sangat. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.